bersama Syahrini lagi. Kata-kata hari ini piye? Pariane piye parian? Pariane. Heeh. Godhong telo godhonge jeruk. Heeh. Lah cara moro bae bener ra petok nek. Lah siap. Nek parian gawe mbok ndolik. Piye? Parian gawe mbok ndolik. Mbok piye maksude? Lah yo gawe mbok ndolik. Mbok ndolik kasih ijo. Heeh. Mbok ndolik bae kate bocah. Ini ya. Kanginan ben. Nanti aku jago jembotane apa piye? Sayang. Gawe Mas Turking. Oke kato ireng. Heeh. Kado bedhe gawe bedeng. Selamat siang. Siang kembali. Ini namanya Mas Prima. Mas Prima ini juga dipakai oleh merek Aqua air mineral. Ya kes CEO yang menyamar ta aku. Yo. CEO yang menyamar aku iki. Kira wong biasa apa piye? CEO. Terus dhewe ta. CEO ki jenenge Jange ning artinya apa artinya? Nih Syahrini. Nih. Gawe iki parian gawe iki Prima. Parian gawe Prima. Ini yang tanya-tanya Syahrini. Parian. Topo ireng, celana ireng. Heeh. Tengah-tengah nek sundepe. Heeh. Kado seneng bae ka seneng. Heeh. Iso woglok metu teleke. Ya deloken wae. Apakmu kapan? Jange parian iki lho Syahrini. Disogok metu teleke jere. Jange parian. Ajane tek. Tenang Syahrini jange parian. Diomong yo. Puk tek negara petuk dhike. Loh Mak Sawi. Mak Sawi ngantuk. Gak bakul, Mak. Kakakmu suwe lho. Wes jadi apa-apa lho. Genten gawe Mas Anu. Mas Alan, pariane piye? Belak-belakan dhewe kejebakan lho. Mas Alan. Mana ngapane Parian. Kono mbok kon ngemplok iki mau. kae karo kae wis kok. Yo. Ono ge. Lah. Kita mau ini guys, apa namanya? Packing ada Mbak Syahrini. Syahrini. Nih. Nah, Ayu Dewi sa Indonesia. Kerupuk. Ya ta, Mbak. Pira ki nggih? 200. 215. Lah iya, padha dhek. Ben 250. 215, kae itu tambah grup. Lah iya. Kakek. Ben 250 ngono lho. Ayo karo kuwi bentak opo ta. Ya butuh iki bentak kuwi ngono. Oke. Mbak Doli lagi packing. Persiapan pesanan. Pas nyoteng serepel. Mantep. Ini lo bikin aroma mengeseng ini loh. Mantulita. Ready siang kingko pokoknya ya. Ready siang. Proses membuat kuah. Jane lombok ya wakeh lo ya. Akeh tapi tene ora pedes. Heeh. Mereka agak gawe lombok Garing. Gawe lombok kering piye? Tapi enak pura. Pedese nyengak. Lah kayak biyen ke tau no lho. Ya tapi gak enak.
Ini lontong hari ini. Satu-satu dapat utuh. Nanti lontongnya utuh ya guys. Dapat satu-satu. Simple, praktis dan higienis. Iki serasa kayak anu kalau mendut jumbo. Nanti enak tinggal satu-satu dibuka sendiri. Mantul. Stok banyak. Rum. Iya, Be. Kalau arbe Aku sing kengke. Iki lho, sing cilik kathok biru iki lho. dia paralise. Goteri apa? Kentrangane. Oh, sip. Iya kedes karo iki ya kedes kok iki. Iya kedes sih. Bisa kowe entong ngene mlaku. Masih kalau kayak wong Arab sing kalau biru kan di wonge. Nggih lho. Kayak iki lho masih. Iki lho. Ya. Iki lemu saiki kayak wong Arab ki. Oh, tak kira gede saithik lho. Bayar lembu saithik. Masa kayak wis gedhi lho deloken ta. Wis metuntung kayak ngono. Lah iya. Tak kira gede saithik lho. Gede karo sing katoke karo sing lambene biru iki. Gedhi iki lah. Yo. Bisa mlaku bisa ngene ya. Ayo melak munggah yo. Bakul sempolan tambahi ngono lho yo. Anu. Ya aku nelekno tak kek ngono. Sempol lelekno tadi. Yo lek kecantol lho lek. Dapur kita pindah di sini guys. Bali milendi Bali milendi we. Lah ya bener. Anu milih sing kepal iki lemas. Gampang nimpruk. Mas kok. Tunduk beli. Anu yo. Ki lho Mbak. Enak ki Mbak nyempluk ki. Gedhi lho ngene lekno tenan pi. Tenan gedhi ya. Lekno. Ya ora apa-apa, saeneke. Penting dadi duit. Wis ready kabeh, guys. Yo, kudu guys jadi. Lho, engko bancaan ta? Walah. Malam selikur, guys. Beli pitik no yo an. Ya. Iya. Piye, Mak? Dungane piye? Subhanallah. Ya aku punya anak turun iki ageng sewa gantri. Panote pundi? Panot. Entrong. Wis kita OTW, guys. Di sini ada perpackingan, pengekrepan, kerupuk udah ready.
Pengekrepan. Ada 2 sejoli. Wah, tak. Ready 1, 2, 3, 4. Dicakar ya ndekmu. Enggak berangkat, guys. Ini pengekrepan 2 sejoli Indonesia, Mas Prima dan Mbak Doli yang akan meresmikan pernikahan di aula baru kelinteng. Ready di lokasi, guys. Aku bagian gurih. Di pesanan-pesanan juga sudah ready. Ini kemasan baru. Cret. Pas. Pas ya. Ki mendut jumbo. Mendut. Oh, nek iki kleru nek iki. Pas, guys, pas. Pas. Sak porsi segini. Cukup. Oke, yang antri sudah datang itu, guys. Udah ada yang mau beli. Beli. Alis setar sapu jagat. Alis penangkal petir ready. Anti hujan. Antrian kakak sayangku cintaku menyek. Ready 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baskom. Bismillah, berkah barokah lancar. Tak dewek nih. Loh, Rene. Iya, karo fotone sejarah kiai lho kok. Coba jarak ya sayang, nyetir sayang. Gue nabrak loh. Nabrak. Cek hari tambah tolong cek stop. Mas wae res kancaku ndip telurpe. Loh, kancamu yo ning kono. Di 220 Oh, dititip. Titip nih Mbak Pinoe. 220. Nomor selawe kok. Salah ngene. Patang apa anu, Mbak? Patang apa kampung? Ya, telan. Berapa satu kan, Mbak? Iya. Satu ya. Aku yo loro, Mbak. Mbak ada Pedes apa badan? pedes aku. Pedes. Alhamdulillah, Bu Mas. Terus lo soten terus. Masalah iya besok ada mendi. Mika cilik. Ini adalah bidu wanita. Turun gini. Bidu wanita. Ana iki. Jajan nasi Pak ya. Bidu Widaria. Berbuka puasa, Mas Alan, Mas Turking. Lolos. Tulus dina utangnya numpuk. Nih, sampe jadi percaya apa ora utang nek iki. Wis ra nyaur utang. Ngapunten Gusti, nasabahmu ruwet. Selamat berbuka puasa. Kita makan lontong, guys. Oh, jadong kan jaluk tempe kono. Tempe goreng kok. Ini para ready. Guys, bukan ini guys. Berbuka. Lontong. Ini sayang.
Tunggu pesanan guys, pesanan dari Kak Leo. Tadi udah 9 porsi, tambah ini tambah lagi. Ujian pokoknya berkah barokah dengan Taiwan lancar ini. Oh dari Taiwan ya. 22. Dibagikan untuk siapa tadi Kak requestnya? Pokoknya semua ya. Pokoknya bagi yang menerima ya rezekinya. Itu. Satu sore. 22 porsi. Ayo lagi-lagi di kosi sama Kak Ari. Ayo sayang. Masih banyak. Ayam Jawa masih 45 porsi. Oke. Belum sama. Iya. Bulan Ramadan buat masyarakat semoga lancar rezekinya, umur panjang, selalu. Makasih ya Mas Ernest. Cium jauh dulu. Jauh dulu. Iya. Boleh lagi tekonan iki Mas. Loh, peng 5. Ini pite Jawa sendiri. Kampung wi semua. Itu kampung semua. Di masyarakat dalam ini. Kanada. Nang luar. Luar negeri. Kayak ini. Yang kayak duit kan Bang? Hah? Kayak duit kayak. Gue ya paling. Paling kayak duit. Mau sing main duit oke kok. Gobe ora? Endul, ha? Iya. Kata-kata hari ini. Kata hari ini, ya Allah terima kasih. Ternyata rezeki kita sampai berhenti di sini. Seterusnya jangan banyak. Iya. Dan teman-teman Bejone gak bodhone to. Amin. Amin. Oke. Makasih buat Mas Ernestnya. Baskom ewi. Mas Ernest. Jumat berkah, Jumat berkah. Selasa berkah, guys. Dari orang baik. Yuk kita tinggal 50 porsian, kita OTW Madiun. 50 porsi set gembrut. Kita lanjut OTR Madiun bersama cintaku menyek. Iya. Rembok ya. Iki lho, kayak Pak Guru. Dosen. Dosen yang Oke. Pelan-pelan saja Pak sopir. Kita sudah sampai di Serayu. Kita cari yang di depan kilo pena. Ngarepe iki tapi sing sisih kene. Apa ning bunderan sik mubeng. mana kan? Iya rono sik ngubengi bunderan. Engko ndelok si lokasi. Kilo Rene iki ndelok lokasi. Penake ning ndi? Ya wis tinggo. Iki ora apa-apa ya jane. Awas.